Nggih. Sangkek kathahe nggih Pak nggih. Antri nggih Pak. Sekedap malih. Gayeng nggih Bapak. Wah, Alhamdulillah. Nggih, pun kesupen lho. Mangke nek kagungan hajat nimbali mutiara nada. Murah meriah, Pak. Alhamdulillah mangga. Teng mriki gur nambahi bensin tok namung. Nggih, mangga. Nambahi jel bensin tok. Saestu. Nggih, saestu. Mendah kaya itu sida rik lanan dika katya kaya mulya jor lair putri Sulistya terus bisa yumara dika
ana aura. Matur sembah